Ora pede dari siapa. Goyangnya kene sare pales. Saya muda. Iya, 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 Bos katon rejane yen wong katon macam aduh wiragane sinawang Maju mundur dek. yen bersambut Balik badan gerak. balik badan gerak. Baru kita naik panggung gerak. Oke. Mau Pak ngapain? Wasidi Kak? siapkan gerak. Oke, siji. Kuanyar sesuk. Pacane sarwa asih. Asik. Oke besar Pak Wasidi monggo. Ya ganti sama yang tua. Sekarang yang muda. Lihat yang muda. Oh yang tua, yang tua. Kita kan pasangan. Ye. Nggak apa. Kita mah bukan Ayo. lesbiana loh. Coba Kita tunjukkan kan sebenarnya kita tunjukkan kebisaan kalian. Ayo kalian berdua ayo. Ayo. Kene, Kene, maju, kene. silakan. Depan-depan. Tunjukkan kebisaan kalian waktu ditangkap Satpol PP, silakan. Di sini akan terlihat penyanyi yang cerdas dan ngah-ngah ya toh. Iya. Begitulah kurang bukan. lebihnya. Ini bukan masalah cerdas dan ngahno. Terus? Iya enggak? Bener kan? Ayo. Pacaane sarwa hasri. Kasek, kasek. Kasek, kasek. Makasih, makasih. Dadah, dadah.
monggo yang putih. Kadili wong atiku nalikane bisa ketemu wong ayu kanelaku kono ati rina siang dalu akin ora baji Tejo. Adik minta yang banyak ke kakek sana. Ini minta yang banyak ke kakek kemana gedek. Apa? Glendek iki ketoke. Oh, lagu yang ngemeng ibu ini ngersakne kalah. Oke, siap habis ini. Dan nanti dedekku, Iya. Dedek Mutiara nanti minta lagu apa Dek tadi? Tingkir. Joko tingkir ngombe dawet. Cawete sapa? Kentir ora nganggo. Cawet. Halo. Dek. Aku tuh nyanyi. Iya. Dek Mutiara tuh minta lagu Joko Joko tingkir. Lah iya. Ngombe dawet. Mas Gino kentir. Orang nganggo cawet. Iya. Oh ya kayaknya iya emang. Kayak cawetnya pink lagi karena anak rendo-rendonya. Lanjut ya. Oke, tutup Jadi yuk. request sementara Joko tingkir dan kalah. Kalah Oke. ya. Nanti Nek Papa Siti ngenteni ben kumpul sing kabeh. betul. Kalian mangke Pak Besan, Pak Hari itu juga suka campur sari loh. Pak Ari. Apa toh, Mas? Pak Ari. Calim, Pak. Calim, Pak Ari. Suruh musik lagi loh. Aja Ayo. nangis. Sabda Pandita Ratu. Merengek sliramu. Dados sisihanku. Ayo bosku. Mugi Gusti rilani. Malih masih. Ayo Terus masih. Dadi lewong atiku. nalikane makasih bunda-bundane. Ya ayo, ya ayo. Dadi lagu. Rintas siang dalu. Ayo kumpul. Akin norban Jeriska. Kita jangan kalah sama yang bawah. Makasih sayang. Ayo minta lagi yang banyak sayang. Makasih. Aduh. Kowe kudu ngenteni. Iku Dayo ati sawiji aja nganggo tak lakoni. Tiba ndek ngene iki wadem banget lho, Pak. Kene iki. Nang kene puinu lho. Ya ta, Bu. Sumpah. Medok kene iki. Nek kene iki ya Dek pintu Rizka. ya Mas Tejo ya. Dek Rizka. Gurih ya nek kene itu ya. Kita kalah harus tuwek-tuwek. Enggak apa-apa. Enggak Ya, apa-apa. nggak apa-apa. Iya. Di sana adem karena ada AC-nya. Kita dapat duit kan buat beli AC juga. Dari ibuke enggak apa-apa gantian ntar kalau kalah baru dikasih jarine. Dari ibu terkalah baru dikasih. Ya. Tapi mudah-mudahan lebih dari Pemusik itu ya nanti dengerin ya. kita ya. Biar Terus. kita nggak kalah ya. Didik njawab. Sabtu Pandita. Mring sliramu
nih menika. Kang Bo, ayo Kang Bo. Apa? Kang Bo. Kombo. Oh kombo. Katur Pak Wasibi. Pak Siti. Bapak, Ibu, Dua Ganasnya Indonesia. New Cahaya Muda. Apa kong ombo? Ibu, sini Bu. Gaji. Apa joloro? Pak Siti. Bapak langsung lirikannya itu loh. Pengen nganti liya kang nyawang. Leyang-leyang tak sawang ngalih ning ngepang. Kekancangan tak ridik saka katuman. Sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan. Yen lakon dadi duwe
bosku. Yeah. Silakan. Mau Cahyo tiga. Mudo. Juragane bakso Juragane Sami Jaya. Sami Jaya Wonosari. Nuwun ya, Bos. Matur nuwun, Bosku. Ayo, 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 ayo. Sana dong. Rondo, Mas, Rondo, Mas. Biar Sugiarto sembah nuwun. Tindak pundi, Pak Ayu. Badhe tindak pundi. Ngati ngaren tindak wae ra mampir nggon taksi. Jar bakso Sami Jaya Karangmojo Wonosari. Apa kowe ra ngerti sing duwe piyayine iki? Iya dong. Agak betulan aduh. Monggo Yanti. Opae apa, opae apa? Kowe etoblas wong legan golek momongan. Iki baksomu waduh lah kok enak tenan. Awan-awan lunga blonjo ning pasar Pahing. Neng Karangmojo mampir bakso Sami Jaya pancen oke. Masuk. Musik. Aduh aduh aduh. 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 Tarik terus bosku. Request bakso Sami Jaya lho iki. Ayo. Tindak pundi alam Mbak Ayu. Badhe tindak pundi. Akadi ngaret. Tidak wae gak numpak taksi. Dewe. Ayo apa ora wedi ala nganggur lak kula gelem ngancan. Aduh. Onjing. Ya sana sayang sana. Pipi kiwa apa pipi tengah? Dua-duanya ya. Etoblas wong legan golek momongan. Alane iki blonjo napa Mbak Yu niki juragan. Ya tejo. Awan-awan lunga
Bu Aja Suwarni. Reno Klawawan. Pancen dadi kembang. Banjur piye kudu kepiye dadi rondo akeh godane. Aduh Mbak Ayu jangan patah hati, aku siap jadi pengganti, aku setia sampai mati. Halo bos, selamat siang bos. Irang-irang tutukanan, ayo bareng urip bebrayan, ayo bareng urip bebrayan. Mbak Ayu jangan ragu, jangan bimbang dalam hati. Saya Oke bos, mantap. Aduh. Hop, bose kakung dilanjut Roro Jonggrang. Roro Wis nganggo Jonggrang. blangkon pokoke arep melu joget. Dek Tejo. Iya. Pak Suroso, Iya. Pak Suroyo, Tiwul Gunung Kidul. Ngawer kok Pak Suroto Suroyo. Pak Suroyo. Suroko. Suraya. Pak sapa? Pak Suraya Pak Loh, Suroyo. maka Tiwul Gunung Kidul Tiwul Gunung wis Kidul. DP. Pak Iya, makanya itu. Wasimin. Makanya saya bilang begitu bos. Nah kita doakan. Semoga Tadi Mbak yang cantik yang tinggi tadi Iya. kan putrane beliau. Iya. Iya, sesuk dadi mantan ngundang kita bos. Nuwun Mbak Haji ya Allah. Dek, Iki sak sedulur. Iya. Terakhir Mbak Haji almarhum Mbak Haji Parmono. Nggih. Kuwi sing nyawer-nyawer dari tadi. Oh, Beliau tuh siap. urutan yang nomor berapa Nyanyi? 2. Yang paling bontot Pak Wasidini. Pak Wasidi, Gitu. nggih. Kita doakan lain waktu kita bergabung lagi Bos Mas Wasimin. Ya, Tejo, Dek. Asik. berarti keluarga yang dermawan semua. Iya. Anggur dermawan itu suke-suke ya Mas. Amin ya Allah. Insya Allah. Ya Terima Dek. kasih. Betul sekali, nanti kita bahas ya. Percaya. Ya. Habis manis sepati buah. Pak Wasimin request Roro Jonggrang lho iki. Pati Arimbi. Aduh, aduh. Tarik bosku. Pak Wasimin monggo. Roro Jonggrang, kowe pancen ayu tenan. Mokal yen kowe gandeng asmaran. Kuasa Pak. Pak Wasimin. Apa kowe tak dadekke putri boyongan. Durung rampung. Piye sayang? Kang wusut. Oh, batok. Kowe wanita kemparan. Apa ra ngerti yen Bandung lanange jagat putra rapi. Oh ya, Ade
sono pundut garwa. Bapak sama ibu. Bandung, aku terbebas bono. Kalau apa? Anak sewu, Lo aksaman ikut tetapi. rara jonggrang pamundutmu tak turuti. Mose! Aduh, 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 aduh. Foto dulu dek. Arek tadi. Mari Bu Bos. Iya dek. Karo aku cah gunung kidul. Panggonane dhuwur. Aduh. Yo, lasing kondang dik kaplek lan diwul. Awakku lintang uga watu kabur. Babakan seni dik aja maido. Akeh sing kondang Pak Suraya karo bojo. Masuk, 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 masuk. Monggo cucunya Pak Lasimen do menika. Monggo deh. Wasik, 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 wasik. Iku kabeh papan pariwisata. Yakin? Bos. Jagae ora bakal kuciwa. Yakin? Yo. Campur sari asli saking gunung-gunung itu lho. Cahaya muda. Dan ora lah sing pasti bulan aku Belum, Mas. ora ngibul. Ayo Kak Ita, Deriska. Lagunya ya Pak Suraya. Oke. Ayo Deriska ke Bu Pak Yusi. Bos matur nuwun nggih, Bos. Pak Suroso, Pak Suroso sebelah nuwun. Matur kagem Pak Yusi sak rombongan. Ibu gelem diputer nggih. Ayo. Dengan dikon tunggone. Pak Yusi monggo. Bapak terima kasih nggih. Matur nuwun. Pak Yusi, saya ditemani joget sini dong Bapak. Halo, Bos. Yen pancen Iya, dong. Dek Tejo. Ya. Ini tabel 13. Iya. namanya ada Pak Yusi sak rombongan. Terima kasih. Yang mana Teriska Itu loh yang tengah ganteng ini loh. Minta lagu jen, Nek jen, Lintang Asmoro sama Gelo nih Gelonya udah diputer. Terus Lintang Asmoro. Nanti yang nyekar Bapak sendiri yang nyanyi. Siap. Enggak bisa. Eh? Enggak bisa. Koyo Sik, sebentar. urut
tak ngucapke selamat datang untuk om saya, Om Sulardi beserta Om Yusuf. Terima kasih, pokoknya sehat selalu, kompak selalu. Omku terima kasih untuk semen Gunung Kidul ya. Pokoknya Allah membalas rezeki semuanya. Thank you bosku, matur suwun. Pun peti paringi. Matur nuwun banget pokoknya. Jangan salah. Juga ada tadi mana toh? Pak Haji, Pak Idi. Siapa? Hah, betul ya? Pak Haji Pak Idi. Oh, lagi kita ingin lagi loh. Kelo, bosnya teko sini loh. Nuwun Pak Haji. Atau nuwun Om Lardi, sehat-sehat pokoknya ya. Yuk lanjut. Koyo ngene lakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu. Yen pancene Gawe gelo. gawe gelo ati salawase. Ibu ikut joget sini yuk. Kita joget sama-sama sini yuk. Nanti Bapak nyusul. Abote sepisan aja menuruti kareping ati bareng sate ingalem kowe lunga tinggalake aku aduh kaya sinendang rasa lo tumetes dalase bebeku Suya Sri 07 Sebanduit. ora tresno Wondo sing prasojo ojo gawe gelo aku ora bakalan gandon Langsung lintang asmoro. Jenengan disangoni nopo kalih budhe niku mau. aku seneng loh Piye? ATM-nya tuh bisa estafet. Lah iya. Geseknya di Rene, sini, Rene. lempar ke sini, ke sini. Ibarat kok dhuwuran ning nang atasan saka presiden toh, nang menterine. Malah kadoan nek kuwi kadoan. Ya ora Kok iso apa-apa. tekan presiden barang Bapak. Terima kasih rezekinya, terima kasih rezekinya, terima kasih rezekinya bosku. Bintang Yo. Asmoro Mas. Koyo Pamunutan Pak ngene Yusi. lalakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu. Yen pancene ditinggal gawe gelo ati salawase lintang asmoro Mangga Pak Yusri. Lintang asmoro. Kue sudah. Ayo dong Pak Yusi. Siang pantoro ngadi mong eleng manis ngati sediaku sok wedi marang sang diasulasmi Haji monggo lho. Haji Monggo Pak Haji. ini bos-bos semua kak. Iya, ini dia Mariska, ini semua
Oke Pak Lardi bos, ayo bos. Babi, babi, babi. Terima kasih Om Lardi, terima kasih. Om Yusuf, terima kasih. Mas Lardi, matur nuwun bosku, luar biasa. Berkah semua bosku. Saudara Gino, manut musik Saudara Gino, pasti buat bos-bos kita. Setiapku bisa aku
yen wis tresno golek campur sari nanggap cahya muda. Amin. Dia Tejo. Masuk Pak Eko. Iklan dulu. Monggo musiknya yo. Zotsa nyong. Pelangah, ya kemplah. Kemplah. Yo yo. Monggo Pak Yusi. Ayo Pak Yusi. Lagi Monggo. Iya, Pak Haji Pak Idi yo silakan yo. Nangis sajroning atiku monggo teng ajeng monggo. nalika sliramu ninggal aku. Kayak trogo delik tok ya. Apa sliramu ra krasa aku kudu sabar karo sapa. Ayo Tak suri Mugi Pak Yusi. esok kapan anggonmu bali. Bisa kumpul kaya Tase wae wonten pundi tase? Pak Haji monggo lho.
matur. Mbak Yusi. Eh, Matur nuwun. Om Yosi suarane apa? Di Trio Ganesha Indonesia. Yuh. Masih bersama dengan New. Cahaya muda. Campur sari mesti gawe ngono. Ah. New, cahaya muda, campur sari nih. Monggo Pak Dewa Sinin, monggo. Sembah nuwun. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Wes wajine tansah dielingke. Wes wajine padha nindakake. Ate bosku mate mayahe sepenyen. Tapi wae kawe pangeran. Sholat lagi cakae akomo. Waktu kudu tansah dicupno. kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna. Yen berjamaah Subuh luhur lan asar sholat saya ketingat toke tindak ogah. maghrib lan isya jangkepe Prayogane ditambah sholat sunnah. ojo sembrono iku perintah agama ngeri ngono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng sesuk munggah kuwarga. Kita joget lagi loh. Yang agak lama biar banget drumnya kering ya. Iya, iya, iya. Semangat nek gondrong. Ya, yang agak lama biar banget drumnya kering ya. Cantik. Mbak Iyan Luna, Luna. Tansah dielingke. Wes wajine Makasih Mas Yogi, Mas Sun. Makasih sayang.